Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan kami di channelnya Bakul Quran Punya Cerita. Saat ini kita masih mengikuti acara gelar budaya Wiwitan, yaitu di Bulak Persawahan Gundangan, Tirtomulyo, Kretek, Bantul, Yogyakarta. Saking sedaya panitia adicara wiwitan ingkang sepisan pilih Radi Randat utawi kasep estu ngaturaken pambagya kalijengan sugeng rawuh sinartan nuwun agunging panuwun dhateng para bapak ibu para sedaya tamu undangan ingkang sampun kasdu angguraken wekdal nindaki menapa ingkang dados paninunipun sedaya panitia nggih wonten ing rikalodangan siang sonten punika diwontenaken adicara adat nguri-nguri kabudayan nggih menika adat wiwitan. Saestu kita aturaken sewu-sewu agunging matur nuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun boten supen ing mbok bilih sedaya kanca-kanca panitia anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya penapa dene caos papan pilenggan lan samukawisipun kirang meraneni utawi kirang trep wonten ing kalenggan panjenengan sedaya estu saking kanca-kanca panitia namung saged aturaken sewu-sewu agunging pangapunten. Sagung para tamu kakung sumau putri ingkang satu kinurmatan, alhamdulillah wonten ing sonten punika kita sedaya saged makempal wonten ing Bulak Dusun Gundangan punika kanthi adicara nunjih nguri-nguri kabudayan adat wonten ing tlatah Ngayogyakarta punika ingkang ing mbok bilih sampun dangu sawetawis mbok menawi sampun sesepuh kita sedaya anipun nglaksanakaken adat wonten ing kegiatan pertanian menika nggih menika satunggaling kegiatan wiwitan. Estu bilih rumiyin sekedhik setunggal warga setunggal ingkang nglaksanakaken pramila wonten ing kesempatan insyaallah alhamdulillah kirang langkung sampun kalaksanan wonten ing 3 periode menika saking penggalihanipun kanca-kanca panitia lan kelembagaan dusun Pogiat Padukuhan Gundangan. Kegiatan wiwitan menika kita konsep dados tunggal, kita laksanakaken dados tunggal kegiatan wiwitan menika. Alhamdulillah kanthi kegiatan menika nyuwun sewu awit saking penggalanipun sedaya warga ainipun nindakaken sedekah lan nyuwun bedonga sarengan mugi-mugi ainipun nglaksanakaken kegiatan tetanen awal dumugi akhir pinaringan lancar boten manggih alangan setunggal punapa. Lan wonten ing kesempatan sonten punika estu kula badhe tanglet dhateng sedaya warga mbok bilih anggenipun kegiatan wiwitan menika remen nggih Pak Bu sedaya. Mboten
aurat nggih dhateng Bapak Ibu sedaya. Nggih, alhamdulillah pramila kanthi kegiatan wiwitan menika insyaallah kita dados agendaken rutinan wonten ing padukuhan Gondangan tiap taunipun. Lan estu wonten ing kesempatan dalu siang punika saking panitia estu kita aturaken agunging panuwun dhateng sedaya warga ingkang sampun nderek mbiyantu angrupi penggalian bondo tenaga lan samukawisipun sehingga wonten ing kegiatan wiwitan menika saged kalaksanan. Lan boten sepian ugi wonten ing kesempatan rikala undangan sonten punika estu kita aturaken agunging matur nuwun dhateng pemerintah Kalurahan Tirtomulyo ingkang sampun nderek pambiyantu kegiatan wiwitan wonten ing sonten punika. Lan estu kita antu-antu pambiyantu sak lajengipun. Datangisanipun para tamu dahar pasugatan sampun semaji lan ugi dhateng ibu-ibu nggih bilih iki sampun ngasta unjukan saged dipun cicil unjukane riyen nggih nek le dahar mangke nek beto seneng nggih monggo ing salajengipun saderengipun wekdal kita aturaken dhateng Pak Lurah kagem pangandikan mbok bilih sing nampi mawon mangke pun sami ngunjuk Pak Lurah kita suwun pangandikanipun mangke menawi kita sumenakaken mindak wekdalipun kados kala wingi ngantos dalu nggih. Monggo Pak Lurah wekdal kula suwun paring pangandikan. Wonten ngarsanipun Pak Agus Permadi pinangka perwakilan Bamuskal saking Dapil Gondangan Karen ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Mas Lili, Mas nopo Pak? Mas nggih, Mas Lili, Direktur Bumkal Kalurahan Tirtomulyo ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun kanca-kanca pamong niki radi komplit saking Pak Pak Kami Tuwa, Pak Toto Laksono, Pak Ulu lan ugi Pak Dukuh Karen ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Pak Ketua Pok Giat Padukuhan Karen ingkang kula hormati, Pak Ketua Kelompok Tani, Bapak-bapak Ketua RT, tokoh masyarakat, Mbah Kaum rawuh tadi. Nggih, ingkang kula hormati lan sedaya warga Gondangan kakung miwah putri werda muda sedaya ingkang tansah bagya mulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga kita ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah taala ingkang sampun maringi sedaya kenikmatan ingkang arupi nikmat sehat sempat satemah wonten titi wedal siang punika kula panjenengan sedaya saged sami pinanggih sinaosa panas. Wong niki kula kepanasan. Nggih, ning alhamdulillah malah sehat. Nggih, alhamdulillah sedaya sehat nggih Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu sedaya mugi-mugi manfaat nggih. Tampi Pak. Kowe kacar 100. Nggih. Nggih. Mugi-mugi manfaat lan menika dadosaken semangat panjenengan sedaya anggenipun nguri-uri kabudayan wiwitan wonten ing titi wedal menika lan kula nggih mboten janji ning kula pastikan tahun-tahun ngajeng insyaallah tetap dilanjutkan lan mangke kita anggaraken melalui dana desa, melalui dana kagem kabudayan. Kirang nyekapi nggih menjang tahun ngajeng kita antu-antu malih panyengkulungipun bantuanipun mergi menika sampun dados agenda rutin Pak, sampun kita tetepaken wiwitan sampun dados agenda rutin lan menika saking semangatipun konco-konco saking pengurus kelompok tani gawe klambi anyar Pak nih. Parang matur dumateng asepun Bapak Lurah Kalurahan Tirtomulyo Pak Ridwan Anas
saat ini tambah subur kados pari nih. Dumateng sampun Rama Yudha Sumarno, dumateng Bapak Jumakir Pepunden Rencang kula wonten Kapanewon Kletek rumiyin lan Pak Darman iki. Nggih, saking Pak RT ini. Oh, kantos nggih kapan-kapan Pak ten ngajeng Tirtomulya. Lan Bapak RT ugi saking perangkat Kelurahan Tirtomulya ingkang satuhu kawula hormati, lan bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat Kampung Gundangan Tirtomulya Kletek menika. Monggo langkung rumiyin kita unjukaken raos puji syukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kesehatan saengga kita panjenengan sami saged kempal wonten ing bulak Gundangan niki. Sak perlu nggih menika ngawontenaken upacara adat wiwitan. Kang salajengipun mohon izin nyuwunaken izin beliau Bapak Yanatun Junadiana SSI MSI Pangarso Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul ingkang wonten titi siang sonten menika wonten keperluan sanes nugasaken kawula wonten ing mriki anggenipun nyekapaken bilih ugi nayenaken sekaligus reuni tipis-tipis niki kalian warga Gundangan Tirtomulya Kletek. Bapak Ibu ingkang kula hormati, jumbuh kalian dinten puniki kula panjenengan sedaya warga masyarakat Gundangan ngawontenaken tradisi adat wiwitan. Kala wau sampun dipun aturaken pun ngendikake rai kula Solikin bilih adat wiwitan menika rumiyin sampun lumpampah zaman tahun mataun. Ananging rumiyin menika secara perseorangan anggenipun nglampahi adat tradisi wiwitan menika. Sawetawis lajeng boten wonten. Mergi sakmenika zamane zaman repot. Menika ugi nuwuhaken pinten-pinten pemangke. Wah, awrat Pak, awrat. Mergi nek dewi-dewi repot nggoleh gawe wiwitan. Lah saking kawicaksananipun kanca-kanca saking Pok Giat lajeng pun kemas kanthi acara ingkang kados ngaten menika ingkang sampun lumampah kirang langkung sampun 3 ramban menika. Bapak Ibu ingkang kula hormati, estu bilih ujub wiwitan menika mujudaken sepisan ujub syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Mirah miwah welas asih. Kacehna anggen kula panjenengan sedaya minangka warga masyarakat Gundangan anggenipun tanem pantun saking damel wiji, saking ngopeni, gosrok, ngrabuk lan sanes-sanesipun wonten dumugi titi wanci menika saged kapirsanan sareng-sareng. Kados ngaten menika peparinge Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya minangka warga masyarakat Gundangan. Wujud syukur anggenipun syukur wonten papan utawi wonten menapa ingkang kita suwun dhateng Gusti Allah. Le nandur pari, le nandur pantun menika saged dipun paringi sae ingkang kados menika. Menika anggenipun raos syukur tentu langkung tumanjem menawi anggenipun syukur menika wonten sak ngajenge peparingi Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya. Sepisan menika minangka ujub syukur. Lajeng ingkang angka kalih wonten ing tradisi wiwitan ingkang pun kemas wonten ing Pok Giat Dusun Gundangan menika inggih menika gotong royong lajeng bangun rasa persaudaraan, nyupekataken ngeraketaken anggenipun seduluran ing antawasipun
warga setunggal kalian setunggalipun. Lah wonten ing sonten menika pun ajab saking sedaya warga wonten ing pedukuhan Gondangan sami sareng-sareng kempal wonten ing bulak Gondangan mriki. Kanthi mbeta menapa ingkang sampun dados wulu wetunipun wonten ing dusun Gondangan. Dados ingkang pun wonten ngajeng menika ugi wulu wetu saking dusun Gondangan menika Pak Bagus, Pak Lurah. Lajeng gunungan menika mboten tumbas. Ugi wulu wetu saking dusun Gondangan. Tomat menika ler menika ngenipun Pak Dimin mboten tuku diparingi mergi ujug syukur anggenipun nanam tomat sae. Lajeng timun menika ngene Mas Rusdi yo mboten tuku gitu diparingi gitu menika. Sedaya menika wulu wetu saking bumi dusun Gondangan menika. وسلم ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأولاده وذريته وأصحابه وآل بيته ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kados ingkang dipundhaken para pinsepuh manten monggo Pak Ardiman kagem petik pantunipun lan sak mangke monggo Pak Dukuh dipun dampingi Pak Ardiman. Pak Yadi. Kenapa paling? Biasanya kenapa nada? Ini kan buat pinjamnya sama ya? Nambah? Padahal kagem nonton Pak Ardiman, Pak Dukuh, Pak Yadi tidak ada kami dirayu yang saja meninggalkan acara petik pantun kalau mau pinangka simbolis beliau wekdal menjang sampun sagedipun wiwiti sampun sami cara penutup. Namun semangat memiliki kula ingkang ndherekaken lajeng acara kathah kekeuntuhan kalepatan ing sampun pinten lan rak mangke sasampunipun adicara katutup monggo dhateng para bapak ibu sedaya sak mangke
dahar pasugatan yang sampun cumawis lan sedherek miras pantos budah wonten wiwitan kalormen pun sebab nggagai napa riyen ngaten. Monggo acara katepsangan kanthi ngaturaken labal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Lan samangke sak sampunipun para bapak ibu sami paripurna menipun kembul bojone dahar wonten wekdal menika lan badhe mirengaken saken kondur wiwit saking menangipun sedaya panitia ngaturaken sugeng kondur mugi rawuh tansah pinanggih dumugi wonten dalem piyambak-piyambak. Mekaten lan semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas diiringi napa kula sumanggaken.